welas asa Ramadan Rabbul Izzah Sampun kami kahuripan datang di para hadirin yang terkasih dan yang tercinta, di kesempatan siang yang berbahagia ini dengan bangga akan kami hadirkan satu mimbar cerita yang kami angkat dari Pangandaran dalam judul Asal Usul Makam Kamlaten dalam serial Syekh Ijenar Kumer. Ribuan dinding isun ling saat saya lagi nyandang wirang lagi nyandang panggilan cari muasane laku ora kenal karo dalan kamplek-kamplek beli kenal kelawan dalan kamblena. Aduh, pribadi dari isun binangka sing diarani Arya Kepo Kenanga. Sengaja pribadi dari isun berubah wujud tadi yaksa dinawa atau warotan dinawa. Sengaja pribadi dari isun melabuhi rakyat Demak kelawan rakyat Cirebon. Sebab apa nak? Pribadi dari isun Arya Kepo Kenanga lagi dari buronan, lagi diudak-udak kelawan pati Demak lan Cirebon. Apa mulanya? Pribadi dari isun diudak-udak kelawan rakyat Cirebon gara-garane pribadi dari isun belum mengikuti ajarannya Sejambaranta atau sing diarani Syekh Lemabang. Oh, lantarane mah cuma semono. Daging pribadi dari isun merasakan dendam, merasakan wirang kelawan rakyat Cirebon. Kromo-kromo motor kesuwun. Aduh, kromo-kromo yaiku junjunan kaula atau gurunya kaula sing diarani Siti Jenar wis kubur, wis ilar patine dihukum mati kelawan rakyat Cirebon khususnya para wali. Wah, ning kono jus jasate Siti Jenar
dipenggal ndase jasate dadi cilik saku kubek kembang melati. Mulane ning Cirebon ana makam Kemlaten ya iki jarai pribadi Isun Arya Kebong Kenanga melayu sing temak bareng ning Cirebon sampai tumukang ana ning kene. Sebenarnya kita manggawa anak Ay gawa anak tabut. pribadi Isun gawa anak. Anaknya arana siapa? Pribadi Isun gawa bocah kang masih bayi anaknya kita lanang. Arane Sing diarani yaiku Raden Karebet. Tapi nanging Kajung Karebet wis tak tutup akan baring Ki Ageng Tingkir. Jari bahasane benjang besok lamun gede diarani Jaka Tingkir. Oh, sejarah yang pribadi dari Isun Arya Kebong Kenanga saat saiki dari Isun merasakan dendam kelawan rakyat Cirebon. Ladalah tek sawang kelawan pancai dengan aku hana curug cahaya dengan apa si bakal mampir yang tempat panggonan yang Isun. Apa ini si darani pati wong Cirebon sengaja ngundang pribadi dari Isun. Hei manusia, wahai sang sinatria, senajana sira kandel kulitnya halonan halonan halonan. Rasakan kaget rakyat Cirebon lagi sing lagi kena penyakit sing orang-orang apa sing tumindake Isun. Ladalah Isun dewek lagi turun memahami apa penyebab sing rakyat Cirebon lagi belanda iki. Isun pengen ngawruhi sapa manungsane sing gawe guru arek lawan rakyat Cirebon. Oga Isun semono sedikit demi sedikit Isun lagi ngerasakan pengen ngawruhi sapa tujuan tumindake manusia mau sing gawe rakyat Cirebon lagi Belanda iki. Sing penyakit wis ora gawe ning larane ngati rakyat Cirebon lagi gonjang-ganjing ana salah sijine penyusup sing dalam si rakyat Cirebonan. Ladalah lamat-lamat yang apa wani peteng dedet halimuna Ingsun rasa kaget rasa ketanduran ya alor sireya. Jogot suram paribawane kaya dene Badra Irawa. Yen Badra Badra Wulan Rawa Irawa mendung. Ternyata ada salah sawijine sang sinatria kang wujude bagus perkasa. Wahai sang sinatria Ingsun pribadi Isun arep takon kelawan saleramu. iya Siapa sira? Rotane Nawa Udah apa? Ingsun semono durung weruh wujud araning sira. Sira pengen nampik pengen weruh aran wujud Isun. Ingsun sing diarani Pati Cirebon yaitu Abdul Rahman. Dadi sira saking Cirebon Ya ora salah. sing diarani Pati Abdurrahman. Iya. Jari bahasane Pribet Karang Kendal kaline wungu ora salah. ngajar kendal mumpung ketemu. Isun sing diarani Arya Kebong Kenanga. Oh, dadi sing arane kebo kena kusira. Aku lah Sing wujude. gawe rakyat gawe penyakitan lawan gara-gara ning sira. Ora salah.
Kebo kenangan. Iya. Isun garap takon kelawan tujuan yang sira. Apa tumindak yang sira gawe rakyat gawe penyakitan tujuannya sira gak gawe apal nih. Jadi sira takon kelawan aku. Isun takon kelawan diri sira. Abdurrahman. Iya. Cari bahasane lara dibayar lara, pati dibayar pati, wirang dibayar wirang. Arya kebo kenangan si Demak Melayu sampai anjong di Cirebon gara-gara golongannya sira. Apa maksudnya gara-gara rombongan ini Isun? Wah, dari sira orang rasa rumasa. Isun orang rumangsa. Abdurrahman, Isun pengen balas dendam kelawan saliramu khususnya rakyat Cirebon. Karena apa? Rama guruna aku sindiarani yaitu Siti Jenar atau si Jabarangka ditunggal endase kelawan para wali yang gara-gara ada sira. Apa maksudnya kayak konon? Oh, dadi mengkonon betane gawe sira nafsu ning rakyat Cirebon gara-gara Siti Jenar dipateni di rakyat Cirebon garane sira nyewot mengkonon. Wah iya Abdurrahman, Isun apa Isun ngerti? Mulane Arya kebo kenangan di undang-undang kelawan rakyat Cirebon dan rakyat Demak cari bahasane bonina kita ku nyimpang ning agama. Isun pada baik Islam, para wali Islam, isunnya Islam, tapi kenang apa? Isun di undang-undang kelawan rakyat Cirebon apa salah isun? kebo kenangan lamun sira kudu ngawruhi ya. Rakyat Cirebon gendak kelawan diri sira karena sira tumindake kan ora bener ning dalam rakyat Cirebonan. Ora bener. Ora bener. Abdurrahman, Isun tetap berdiri kukuh. Isun tetap memperjuangkan apa sih dari ajaran Isun, yaitu wedatul wujud manunggaling kaula Gusti ikulah agama kaula. Cari bahasane innali innahu la ilaha illa ana. Aku adalah Tuhan, tiada Tuhan selain aku. Tadi apa sih? Wah, bakal mengkonon sira dadi nantang kebo kenangan. Ingsun ora bakal temu diri, bakal tak lanjangi, tak seret sira ning lemah dhuwur. Bogat wis kudune. Wong Islam karo wong Islam peperangan. Isu beli bakal mundur setapakun. Senajan sira kandel kulite, senajan sira sakti mandraguna. Hayo Abdurrahman, pasang tameng. Mangga, ayo. Bokat wis kujane sira semua kebo kenangan. Abdurrahman, Ingsun sedurunge sira tarung kelawan aku duwe bala Kurawa sing bakal mlebu ning tempat panggonan iki. Wahai para prajurit, kumpul menenang. Hayo, roda denawa. Sengaja ini. Hayo. Wah. Ayo. kebo kenangan. Iya. Karena sira tumindake ora bener, rakyate sira bagi beli melu kaya nera. Waduh, balane isina kaya na kabur kana. Kabur. Abdurrahman, Isun senajan pribadi isun dewekan, beli bakal mundur kelawan salih. ayo, siapa sing menang bakal jadi rakyat Cirebon, bakal tak gunjang mangsa Ada lunga miliar Jawa. apa milih buri? Milih Ayo, singa. ladala. Diri ke kelawan pendrongan. Pancen sungguh kadel sira rota dedawaya. Coba semono kemampuan sirah. Pasal guru nera tadi jawab. Ayo. Apa sih? Apa? Hari ini aku guru-guruan goblok. Ya kok sekali-kali temenan. Untung orang babat dulu. Sing arepe iya orang ana bantal goblok. Ada sing bur.
Simbure ngono ke brutu pas sira kok. Ngono temenanan pas si pitik sih. Goro-goroan goblok. Ya wis tenggo maning lah. Tunggu mana ya? Iya. Ah, Rai karo kedok pada bae. tunggu mana ya? Oh, goro-goroan. Kesekian. Petang mata. Berbok. Ayo. Kebo kenangan. Mungkin sira pengen nguji kelawan diri ingsun. Mangga arep sing buri apa milih sing ngarep. Wis lah. Wis. Budak kepada Wis. perizinan. Wis. Aduh. Berikan kebo kenangan. Abdurrahman. Apa sih? Pribadi sing rasakaken kalah kelawan panjenengan. Isun ditugas apa bae gelem kelawan panjenengan. Nurut. Ora bakal gawe rakyat Cirebon gawe gonjang ganjing. Wis kapok kita lah kapok. Saiki isun ngelawan duwe tugas kelawan dene sampeyan. Tugasnya kau apa? Ora nanalian mongkon mlebu ning kediamane ibu tuan Wah, rumah. Salah tadi- sijine kunjukut dalaksanane ibu tuan Isun rumah. bongkol panjine tempat panggonan Mama Ajat. Iya, Aja khawatir. ajak lalen. Diiringi kelawan bendrongan. Ayo nak. Ayo. Wah, ih. Waduh. Woi, Priben kebo kenangan. pribadi isun wis oli bantal. Iya, Bantal harus bantak buang kelawan aku. iya. Ucapane segar getir. Yen kentar, Yen getir kagawa de kaget. yen kentir. Yen getir kagawa de baju. Yen ketir kayak tukang pelampak. Ayo nang, pendrongan mandi. Iya Gusti Allah Agung Mulas Asyik. Sengaja pribadi dari saudara buang dia laksana di pabajat di bajat. Paring ada waras bergas sugi beras arang yakas. Alon. Sawi pribadi dari sembuang jalak sana di Mamajat. Isun pengen balik maning nusul anak yang aku yaiku Raden Karebet ning Kiageng Tinggir. Wong kali sare Mamajat bebajat matur kesuwun permisi. Wah, Ayo. Semoga disambut kembali kaki tuan rumah Bapak Karen Ibu Beri Asmani saya pada Barang Wijaya Lada.
Baru saja Kanggo sapa lagune Wak? Wong Kendrak Moya. Kanggo wong Kendrak Moya sing duwe wartiem. Wartiem warga dokan, sumur bengok kedodokan. Iwak kodong bidang teri, rada sombong sing luar negeri. Kanggo wong Kendrak Moya maning masih bareng Wijaya Nada. Gayane kaya wong bule, rambute ana warnane, disangka bule beneran, padahal dada semirah. Kanggo wong Kendrak Moyan mani, bareng kanggo Mas Anoy biasa kanggo Kang Anoy Production, Angla Audio. masih bareng Wijaya Nada, wong lemot gondal gadil. Orang ketinggalan kangge tim musisi Padu Moni. Wartia sombong bisa Sombong bisa. ngadirake sira balik sing taiwan. Ngop Kendrak Moya mani, yen nyanda celana pendek, Ada pendek-pendek bisa. kaos cikra sing gawe ati merangsang. Tangga batur pada ngejebret, disangka wartiem stres. Ngomongi sedalan-dalan, nganggone bahasa Taiwan. Wartiem maning warga dokan, sumur bengok kedodongan. Iwak kodong bidang teri, rada sombong sing luar negeri. Kita goyang lagi bro. Kanggo wong Kendrak Moya mani, kanggo bapak aja, ibu aja. Wartia sombong bisa Sombong bisa. ngadirake sira balik sing Taiwan. Yen nyanda celana pendek, Ada pendek-pendek bisa. kaos cikra sing gawe ati merangsang. Tangga batur pada ngejebret, disangka wartiem stres. Ngomongi sedalan-dalan, nganggone bahasa Taiwan. Wartiem maning warga dokan, sumur bengok kedodokan. Iwak kodong bidang teri, rada sombong sing luar negeri. Gayane kaya wong bule, rambute ana warnane, disangka bule beneran, padahal dada semirah. Warti.
khusus kanggo wong trak moyat. Bos sayur. Kangen lan rindu wis tekantungaken, sayange kula wis tetitipaken. Kajar beli tekel sunten tekelaken, tepungkus rapeting angen-angen. Ababuk dulur ari-ari sing ning pojok kulon, tepungkus rapet kanggo aku. Potongan mudel dipendem ning longan, dibakar luput sud kelingan. Sayange tak tinggal, demene tak tinggal, cuma janji setia sing tekawan. Mata tetangisan, hati jejeritan, kuat karena sunduwe kepengenan. Kanggo wong Gebang Trakoyan ditunggu sekali. Bos sayur mamai Apri, babai Apri sayang. Bos Intip, kaki jalan di maning. Dalan. Bos Trakoyan. Sawer si A, Bos Trakoyan. Godong-godong dikewer-kewer, Terus, diundang-undang orang nyawer-nyawer. onon. Iya udah. Bos ketrak Bos moyat Trakoyan, Bos Trakoyan. disambung kembali. Hei, Sedih libatkan pembicaraan, tentune sampean kang rasakaken. Wong Gebang Trakoyan ditunggu sekali. Digayang langkah dideleng nikaton, unggal ngimpi bareng bae sepeturon. Pengen lepas rinding bareng-bareng ngomong, sabar nganti taun tanggalan waktu. Wong Trakoyan sayang, dulur ari-ari sing ning pojok kulon, tepungkus rapet kanggo aku. Potongan mudel dipendem ning longan, dibakar luput sud kelingan. Sayange tak tinggal, demene tak tinggal, cuma janji setia sing kau. Mata tetangisan, hati jejeritan, kuat karena sunduwe kepengenan. kita goyang lagi bro. Spesial khusus masih bareng Wijaya Nada. Buat wong Gebang Trakoyan tunggu sekali sawernya nih. Mas Salim, Bos ketrak moyat Bos Sayur, Bos Sayur. Bos Sayur, Asik. Mamai Apri. Kok matur kesuwun. Nembang dewek. Sedih beli bakal terbicarakan, tentune sampean kang rasakaken. Digayang langkah dideleng nikaton,
raine. Ya meneng kita ane ora. Aja mana bae. Spesial yang punya lagu buat bos sayur saya. Wong Gebang trak moyen lah kasih sawer tak gini bu. Pak. Wong Gebang, Wong Gebang. Lara peri rasane kaya diiris karo lakine kula sing tersayangi tekel pisan wis rapi maneh. Pak sawere mene sih Pak. Aja ning jure singa ah. Ini penyanyi atuh di saweran. Mangkate kula kang ning dudu piknik lan pelesiran. Surela bocah demi sampean dibalese pengkhianat. Alah, Wong Gebang trak moyen ditunggu sekali. Jarene kon sawer Wong Gebang, Wong Gebang. Paingan jaluk kibae kiriman alasan nganggung modal dagangan. Di warung yang nganggung awi jempeting sampean tiga beres rapine wong lanang wis wayu colongan sun balik oli tetangisan. Mangkate kula kang ning Taiwan dudu piknik lan pelesiran. Sun rela bocah demi sampean dibalese pengkhianat. Asabrik
pisan wis kawin spesial lagi monitoring mangkati kula kang ning Taiwan dudu piknik lan pelesiran rela bocah demi sampean dibalese pengkhianatan. Oke. Bos sayur, bos inti, kanggo Mama Apri. Terlalu demen kula ning sampean uang yang temen lamun putus ning dalan angin luru tambane angin luru gantine masih kelingan bae terapi ati sun rindu lamun ditinggal kari kula pengen kelakon kula pengen ketunggu bagian dadine terlalu demen kula ning sampean. Bos sayuran, bos inti, Mama Apri. Perasaan beli beda pira kudu nerima ning kenyataan bokat wis kudu newayuan senajan weruh kakang wis duwe rabi ati sun rindu ditinggal kari kula pengen kelakon kula pengen ketunggu bagian dadine terlalu demen kula ning sampean kanggo pemain
Mama Iken Pak kanggo bapak aja tiba aja kanggo bos sayur bos inti tukang suling masih berjaka. kula sifat tewanoja perasaan beli beda piran kudu nrimaning kenyataan bokat wis kudu niwayuan terlalu demen kula ning sampean wayang temen lamun putus ning dalan angin luru tampane angin luru gantine masih kelingan bae terlalu demen kula ning sampean Matur kesuwun. Spesial kangge Mas Amel Version adalah audio.
galak-galak teman kadang. Tadi waktu gue galak pas ya. Ya bongkar. Matur kesuwun. Duh sayang tuh ninggalan kening pipi sinem. Tedalang-dalang agem bulan nemen gawe mangkelangan. Ngenes nek ngenes. Le Anai version. rumah tangga kita lan dalam pirang dina awit buih janji supatan kian ning pulang kian ning galungan langkah ke berberita oh
Wis beli tadi nang. Aduh tukang kendangnya kayak wates lahiran sa lepas cedes teman sih. Lah, tadi gua kasih delang canang ya omong. Bukan kita kalah kasih delang acan. Alhamdulillah kayak semut gendi di sogok kelengnya pada buah kabeh. Ay, ada si wahu. Tek. Nan, Alhamdulillahirabbil alamin. Nang cek nemu apa sih? beli nemu apa-apa dunia mah. Alhamdulillah baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Waras, kapan matine? Nembe takon waras kapan matine? Jarane buka cekiki. Ari wis ya, ari napa kudu kakak nang koplok. Ari umur mah beli Hop. buru. Ana sedulur. Alah. Majikan lanang. Aja berisik. Apa sih? Ulun. Kenapa? Arepan ngalungi. Jare dewek mah. Wis mang gawa balik maning bae bakal beli gelem mah. Ana sedulur kagak, Pak. Wah. Oi. Wis, alhamdulillah ya Allah ali. Nang. Tek. Nan, Alhamdulillahirabbil alamin ngompol-ngompol. ngompol terus kabeh koplok. Masih tak kasih kamu makumi koplok. Ayarane kumpul-kumpul. Iya ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong. Alhamdulillahirabbil alamin dinaikin dina apa sah? Dina rebo, dina kemis. Ngambung kebo sampai klimis. Bocah soak. Nang. Nan, Alhamdulillah dina apa ya? Dina rebo ya, Bu. Kemis. Dina kemis alhamdulillah. Dina kemis Wijaya Nada tekang ning Desa Kalisari atas undangannya Bapak Nuriah, Ibu Keron. salah koplok. Salah. Bapak Nuri. Anake Ibu Nuriah. Ibu nening ngesor. Ibu ning ngisor koplok. Bapak nening dhuwur ya. Oh no ya. Setan. Masih tak kedenggol. Bapane ning dhuwur, Bapakne ning dhuwur, ibune ning ngisor. oh nono. Wes ya. Bapak Keron, Ibu Nur. Ibu siapa ayu? Nur koplak. Ibu Nur koplak jenang. Maksudnya Bapak Keron, Ibu Nuriah. Alhamdulillah nyunati kacung tamsur. Salah koplok. Salah. Salah. Ari mau kah kita maca undangannya Bapak Keron kah? Alhamdulillah Bapak Keron jadi nyunati kacung tamsur monina kah? Bapak tamsur ku mertuane. Bapak tuane pengantar sunat. Ini dia si cali-cali. Lagunya enak ngendong ning kali. Tadi Bapak tamsur ku mertuane Bapak Keron. Bapak tuane. Iya ya Bu ya Allah. Arana sapi. Pok, Bedus. jaran. Masih ada sapi koplok. Arana sapa anok. Embu. Wartiem. Arana wartiem. Duduk warti duduk. Alhamdulillah nang pedek. Apa sih? Cara bahasane Karang Kendal Kalina Bongo. Ajar kenal Mumpung ketemu karo wong Kalisari ora. Iya. Sebenarnya kita kuwi semopok tik. Iya. Awit tanggal 14 sampai tanggal dina apa kan ke? Iya, Tanggal 19 ki durung liren. Aku lan nyuwun agung pangapunten bokatan main kurang bagus. Lemes dedes. Arek dilat maning, Wak. Delat maning apane cah? Wis kan. Delat maning mati. Iya. Beli rame laka lembut mah beli rame koplok. Nah, karo ngormati wong Kalisari wis divaksin durung. Wong ngene wis divaksin durung. Wis. Wis divaksin. Melaneng galnya Bu, alhamdulillah wong Kalisari mau bebas penyakit kolorna. Sudut. Salah. Si penyakit ana virus koplok. Penyakit Sarmona. Penyakit corona. Iya penyakit corona sing aranna kopek sangalas. Dudu kopek sangalas. Si Anake wadon 18 bancine siji.
Masih dak Covid 19 alhamdulillah wong Kalisari ado karo Covid 19 karo penyakit corona ado ya Bu ya. Percaya mbak wong Kalisari mah kabeh pada nurut nimplok kontol. Sikah bocah hari ngomong jelas baik. Ya jare bapak pemerintah nang kanggo masyarakat Losari kabeh kudu pada nganggo masker nuruti protokol Nurut sirama cungure pokok nurut. apa sih sing pemerintah ngomong ke protokol Protokol kesehatan. dasar mah kita kudu bisa ngomong protokol Ari kuno. contoh nang Nan. karo ngenteni Ibu Nuria karo Bapak Tamsir ada cangkriknya siapa cangkrik salon ada cangkriknya bacaan nang Priwen. karo ngenteni Bapak Nuria apa Ibu Nuria karo Bapak Tamsur harapan tetembangan secuil bor secuil lah kanggo wong ngormati wong kene lagune mabok obat yuk Apa sih? mabok obat keplok wong kene mah kenal kabeh nang yo Aya ori wong mah kenal disit. urip liarane kita nang Bokat wis klalet. siapa yuk Samar bakal wong mah. Ari Tarjo ku arek KTP Tarjo nah iya kae ndil gondal gandil anak ketek enggawa bedile kari siji jagong ning kursi bolak balik lurus salake pada bosok kita wong blesak arane lemot gondal kan aja gondal gandil masa gondal gandul Dudu mau gondal gadul dudu apa? wes dah yo ayo ki lagune mabok obat kanggo Bapak Tamsur karo yo mabok obat nang bareng Wijaya Nada asik Bapak Tamsur ditunggu sabare men joget bareng bagian kok kaya asik obat ora kuat gara-gara mabok obat sampai gawe berat ora gareng banding-banding mabok obat gawe pusing sampai ke besi Bapak Tamsur masih mending mabok susu awak keringan dadi lemuk bisa ngobrol karo wong ayu cupi-cupitan oi senggol-senggolan cupi-cupitan oi senggol-senggolan wayah bareng Anoy Vision Ankla Audio aduh kayak sesek keras bareng Wijaya Nada ayam kira aku kuluruk matane merekep raya kejeruk asik pake mata kadipakan tengel wong menteng ndak kome angel aye tubuh kopak setengah kintal abe negro anake kontal ombak maju ombak sirotol wong diwayu rebutan pancing aduh tobat ora kuat gara-gara mabok obat sampai gawe belan bareng Wijaya Nada asik
pesing masih mending mabok kesusuk awak keringan tadi lemuk bisa ngobrol karo wong ayu cupit-cupitan oi senggol-senggolan cupit-cupitan oi senggol-senggolan wasih dupak dukung blak dudung Beli pada beli apa ini bu? Apa sih? Duduk gawe nih pada. Cik Ngoleti apa sih? Ngoleti apa? pengumuman Iya, pengumuman. yang belum umum tulung umumenak siapa bae sing nyolong duitnya kita lamun ori dibalak enak insyaallah kenang penyakit budun semeter pengennya mah iya ningane mah ya Allah pengennya mah gawe loh ilah mau terusin Ponakan demek. ada Welos duit siram mah yakin. pengumuman siapa bae sing mikir oleh kalung lamun ora kanggore yang insyaallah kenang penyakit lara mata belaka segenjring Belum busung kita roli kalung roli apa di kalung isok. Ayo. pengumuman siapa bae sing ngesakana duite insyaallah kenang penyakit kutil selawak setubuh Busung laka. Weh. Los. Yakin laka. Pengumuman. Barang siapa yang ngoli kalung loroan bakal mencret 7 tahun. Kelas. Enakan kita. mencret 7 tahun Darnang. Sadina bau 19 bolak-balik bayan dokter Abdullah aduh Sirku lamunan lagi tadi apa sih? kita mah jadi penyanyi Tadi penyanyi. Sip. Orang baru terkenal di mata-mata bulan negara menang dibuka di YouTube YouTube goblok Di YouTube. wak lemot gondal gandili sing dua lagu tembang dudu rapayo Ayo mau beli kayu beli apa? lagunya promosi orang jeblok-jeblokatan gawe lagu Jeblok yang mercon. masih tak tenar goblok tenar masih dok Ya sih mekonon. iya Ari sira aku ngelamun dadi apa mau anak ngaji nekah. sengaji Iya kah? lembang ngaji Ari kan muku nembang. lah ini Ari kita masak wong merkabanan cah. dodo wong talilan masa mau nembang gitu Nan. kita majar dewa aku lagi dua cita-cita orang lagi zaman kembian aku lagi zaman sekolah kah Zaman sekolah. iya Iya ningan. ibu guru kagak takon karo Takon yang mah priben. Imad iya pak guru lamun gede ku harapan dari apa kita malah menggede pandai lebih baik lah Tadi apa? tadi lebih Tadi lebih enaknya apa tadi lebihku? lebih ku gudang yang duit goblok Emang kita bawa lebih aku gudang yang duit. bewerus ya lebih aku serba guna goblok anak wong kawinan nampani duit anak wong mati ya dadi duit Masih wong mati dadine duit, ya bakal wong mati ya mati. ya iya mak wong mati masa wong mati urip Iya. mas udah kah serba dadi duit bapak lebih aku goblok serba anak wong dadi daftar duit. kawinannya dadi duit Iya. anak wong mati ya dadi duit hari sira gue pengen dadi apa lah Hari kita mah cita-cita aku beli ado beli angel. Iya sih. Pengen dagang pangsit. Apa sih? dua cita-citaku sing rada nyeleneh sing rada bagus Dari wong marah ada kismin loh setitik ini mau orang. terus cita-cita dari tukang pangsit Ya bokat bae wong Kalisariku seneng karo pangsite kita. cita-cita dari tukang pangsit beli anak temen sih ya enak tadi bapak lebih contohnya nang Priwen. anak wong mati ora Iya. bapak lebih lapor ya Biasa. anak apa aja anu jangan mati terus pribadi aja mana sampai dundang kongkon ngadirin ku wong mati ku iya ora Iya, takut iya. teka ora Iya. teka blak motor ora numpak motor Numpak motor. iya numpak motor serong Anjong. anjong ora Iya, numae iya, umae. enggak anjong Iya. anu wong mati nako Iya. iya ora wong mati kamu mau didadusi Iya. terus didadusi Barang anu karena wong dagang mie ayam liwat. iya Ah. terus
tes dadusi kan enak ngono. Iya. Heeh, wong mati mau ke tes dadusi ora ya. Tes dadusi teli pribe gak enak tuh. Tes wong mati ke dadusi. Dadusi. Iya. Iya, dadusi terus dicacak. Hah? Wong mati dicacak. Dicacak. Masih wong mati dicacak-cacak. Hari kita menyacak gitu dicacak mau mati, anaknya nyacak soun. Lah. Nyacak sawi kak. Oh, cesin. Ya iya. Dari sirane tukang pangsit. Tukang pangsit kok. Dari nyacak-cacak ke cesin. Cesin. Iya ya nang. Masa? Wong mati dadusi dicacak-cacak. Masih wong mati dicacak-cacak. Terus cacak-cacak ku pribe sirane. Terus danjingnya kening dangdang blesek. Masa iya wong mati terus dadusi teli dajene dajinan ning dangdang. Tali kokon sing tukune kokon pada keleleten. Akas-akasan siraku. Masa iya wong mati dokone ning dangdang digodhog karo banyu panas. Ya iya ning ngono bakal tes dicacak ketemu kokone dangdang blesek. Wis lah. Apa? Masih wong mati jadi cacak-cacak dajinan ning dangdang blelak goblok. Tik, Nan, mau kana sing ngomong. apa sih? Wah pitik kong penembang. Harapan sawer mana gelem busung. Yakin? Yakin. Pragate yang kok sampai isa pada tambah 3 juta maning. Sirah dhewe kan kene ya. Gitu. Mau kita karep ngali. Belajar tadi wong edan goblok. Wis biasa. Ayo, Nan, Goblok kanggo. enak dadi wong edan sira mah. Apa sih? Mangan di warung beli bayar bebas pajak. Laka wong edan ditaruhi pajak laka. Anak. Wong edan siapa? Bos ya kita. Ayo nang, wartiem nang. Hah? Wah, Kanggo wong Kalisari asik. Kanggo Mas Anoy Fashion bareng Bapak Hasan Ibu Hajar asik. Bapak Tamsur wartiem wargenongan jemur bengcek kedodongan Alah, tau buat. iwang godong pindang teri rada sombong ketunggale panci balik sing luar negeri goblok. Tutu gale panci. Tutu sejen asik. jane kaya wong bule Kaya bule. rambute ana warnane Alah, tau bahan. aja ora teka-teka Ah! pengen disawer sing mimi aja Aja watir. Au, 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 au. Asik, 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 asik. Pokoknya kita dapat nyawer. saya nada Kangge Mas Sopan aja ngantuk bae Mas Sopan. Kangge Bapak Tamsir. Yeah. Luar dia sombong pisan, sombong-sombong pisan adirakeun sono kembali sing Taiwan. Au, au. Kanggo calon majikan si Bang Kidul. Au. dendang kependek Laga pendek pisan. kaos cingkrang gawe hati sun merangsang Ngejebres pisang kawan ini stres. ngomongnya segala dalam anggone bahasa Taiwan Hey, mimpi hajar Wartiem maning keluar kedokan, sumur pesek kedodokan, iwak odong pindang teri, rada sombong barang dadi banci. Aye, Wijaya nada au, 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 au. Bule rambutnya ana warnane, disangka bule beneran, padahal dadak sembilan. Hai. Tepuk tangan
dulu kanggo Wijaya Nada. Tepuk tangan. Matur kesuwun. Asik.